Yo ngaturi jumenenge bintang tamu ya, Nak. Iya, Yung. Wah. Mbak Apri, Mbak Halo, Mimin Mbak kula aturi Mimin. jumeneng. Nggih. Mas aja dipleroki. Monggo, Mbak. Iya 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 iya. Apa? Ayo. Pisan Mas. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Apri. Sugeng dalu Mak Cangi. Waduh, matur nuwun sanget. Suwe ra ketemu pisan kok saya menik-menik saya cantik jelita. Lah nggih to, matur sembah nuwun. Wong dasare nggih sinden wedok. Alhamdulillah wedok tulen. Alhamdulillah. Disawang ya nyenengake. Wah. Upama dipasang sinden rak ya patut. Oh nemen patute. Dienggo sawangan ya penak. Iya. Dasare enom lho. Oh, Enek iya. sinden kok tuwa lanang dandan wedok. Wah. Alah nyindir. Nek wong mangkat paten ono ha iki sini-sini ngreget-ngregeti panggung. Wong Wong lanang kok dandan wedok iki mah geceken ae. sirku ya tak gecek. Wonge mangkat kok jenenge Sukimin. Matur nuwun sanget Mbak Apri kerawanipun. Matur sembah nuwun. Panjenipun ingkang dipun antu kalian warga Tiraga Sidaraja menika namung panjenengan kok Mbak. Alhamdulillah panjenengan Adiyanto jak paliki kebak iki diselak-selake pokoke sowan ana ngersane warga ing Tiraga kene. Nggih, matur sembah nuwun warga Tiraga. Sedanten kemawon, kula dongaaken mugi-mugi. Kayak ngopo kayak? Nek kalau nggo ki ngapa, Lek? Aku ya ora wong bodho lho, Pri. Lah piye? Pak Dalang ngendika to Mak Cangi, sing ditenggo warga Tiraga mang Mbak Apri. Mbak Apri lah aku nggo blangkrah apa lah apa. Ya aku ya krasa kok. Umpama sing tunggu kowe mbok yo ngemong. Menika Mbak Apri kan dipun tenggo nganti Mbak Mimin lho rak ya sik. Ngeten lho Mbak Mimin, Nggih. niki diurutke nggih to. Lah panjenengan pengen diselakke? Lho, iki mbok menawa urung Diselake apa sik? Dibagekke luwih dhisik. Lah rak ngene telu gua. Iya. Wilujeng dalu Mbak Mimin. Dalu. Para warga Tiraga, Mbak Mimin sae napa sae? Sae. Yo, enek sing dinteni apa ora? Pun monggo. Saya Pak Suryane lho maksude. Lah nggih to. Penjan menika lho, upama nyun sewu Mbak Limbuk Mak Cangi, upama ramirsan kok kene gandane le dugi papan kok nggih kula rumiyin timbangane menus Apri niki. kok menus. Wong mau wis nyengu ning kono ya. Lah nek kula riyen lho penjenengan Nggih. budalane aku wis nunggu ning parkiran lho. Apa Terus iya? alah anu Ngewangi parkir. ayahku cawas lemayang tak Aduh, jan. Nek kae ya anu kong. kok kung piye. Kok kae yo arep putuku yo oleh undange ora kung. Mbah Uti ngono kok kung. Lah kowe ning omah celuk putumu ya kong lho. Kan ning omah kung ngono iki mah kirangan di 10.000 lah. Muni putuku kung, waduh. Judeg aku ngono iki. Wilujeng dalu Mbak Mimin. Wilujeng dalu Mak Cangi Mbak Limbo. Das pundi pawartosipun? Pangestunipun sehat pipisipun lancar. Apa? Rano le takon pipismu. Soalnya kan yang sewu, kenapa saya menyampaikan pipisipun lancar? Raden-raden usia pramenopause seperti saya. Sik usia napa? Pramenopause. Pramenopause niku usia berapa sampai
Jadi 45 ke atas. Oh ya. Ada yang datang lebih awal, ada yang Sesepuh, di atas 50. sesepuh. Iya. Jadi sudah orang garap sari lho kok sesepuh. Wis ora nggarap sari Mas Cing, ngono Angger. biasane Oke. toyane wis beda kaya dek jaman isih Oh timo. ya, mula syukure luar biasa isih diparingi pipis lancar. Pipis lancar. Iya. Usia di atas 50 itu nikmat penglihatan dikurangi, nikmat pendengaran dikurangi, nikmat daya ingat ya mulai berkurang. Jadi nyon saya ingatlah sehatmu sebelum datang sakitmu, ingatlah mudamu sebelum datang tuamu. Ojo ngiwak-iwak kayak kowe. Aduh, lah aku ngapa? Tupeh sok cantik. Mula sampeyan Mbak Apri Pripun? wis dingendikake Mbak Mimin iki daya ingate wis melemah, penglihatane wis melemah. Ya ta, sampeyan li ngomong ya kudu tenanan aja sia-sia. Lah ya kan mau ngandani apa ninggal weling? Nek mlaku dituntun. Ngemutaken sedaya kemawon aja jumawa, aja paribasan takabur lan sombong. Wong ning donya kira mung sak derma nglakoni, Bener padha-padha nglakoni kebecikan timbangane nglakoni tindak angkara murka. Wih, menika wae sekedhik ular-ular saking panjenenganipun Go Sukimin. Ninggal weling. Kok ninggal weling? Sowan wonten kersanipun kula warga ageng ing Tiraga kalian Sidorejo. Tiraga kalian Sidorejo. Kelurahan Ringin Siji, Putih. matur sembahyang kula dongaaken mugi-mugi sak sampunipun ngawontenaken adicara bersih desa sadranan ruahan. Nggih, leres. Wonten dalu punika Dukuh Jati, Praga. Sidorejo, pinaringan Dirga Yuswa, rezeki gangsal berkah barokah, tutuk momong putra wayah. Para Amin. putra tansah bangun miturut. Amin. Ingkang sekolah pinter sekolahe, ingkang olah tetanen panenipun matikel-tikel, ingkang nembe meteng mugi lairan kanthi slamet. Amin. Nek anake lanang metu lanang tenan. Tulen. Nek metu wedok dadi wong wedok tenan. Tenan. Aja kaya kowe. Woi. Ya kowe. Woi, nah aku ngono arep anu kita. Woi. Woi. Medeni. Iku sesuk brakot. Sing asta dagang ya pinaring ana laris. Laris. Kulak murah adol larang. Sing dadi pegawe ya mundak pangkate, mundak belanjane. Nggih. Sing padha nyambut gawe dadi tukang tambal ban ya Oke ban bledos ngono. Reparasi gitu. reparasi, bengkel iya. Jadi dia memuji mugi-mugi sing wingi kurang gemati karo wong tuane, karo maratuwane sansole gemati. Mergonipun duanipun tiyang sepuh menika ijabah. Sing wingi ra beneran karo bojo ayo do rukun golek ya apa to? Dhisik bojone ya ayu apa saiki rusak sing rusak sapa? Nggih to. Saiki sing wingi bojone nek ngekeki kaya bojone selintutan, saiki ayo sok glogok bruk petutuk karo garwane. Nek mami miso-miso Sok glogok udah glogok, glogok. kemabuk cetake. Sehat sedanipun. Kula ragi macem soalnya saya kendang bunda mbok rodok maju. Aduh, Bunda. Soalnya ngoten pengaruh lho. Nek bojone gemati lho wong nyambut gawe ya tenang semangat. Ning kendang ki ngekon kowe maju ki mergane ora piye-piye. Lah piye? Ben cerak nek golek dispenser. Semangat ya. Ya halah. Ayah. Ya, meskipun jenengan wis goleke pangan anu bukan tidak cukup alhamdulillah, tapi ra ngalahno wong wedok iso eker-eker golek pangan wangi nggih. Oh, wow. Nek aku ukuran yoga wegah nek karo tukang kendang kok, Lek. Bape? Aku ya tetep karo sing demung no tetepan. Sing demung sing lah sing brewok kuwi to. Matamu jelimen, kowe dhe memori karo sing demung apa piye? Mbak Mimin, oh sampean takon karo aku ngerti njaba jerone no. Pun tahu kejadian apa? Dasare kanca sekolah. Kanca sekolah. Anggere mulih wong loro ki, wong wis jam 5:30 kok ora mulih-mulih ki ngopo? Batin ku aku wong loro. Wong loro. Gak mongko apri wonge ya dridis to. Oh padha wae. Oh ya padha. Oh, berarti tau kejadian pri. Wis tau kejadian. Wis ndek anak kok. Oh, Jenenge Imut. Imut. Anakku. Lah piye? Imam dan Panut. Imut. Imut. Iya. Alah. Medeni. Sinambi cas panglipur Mak Canggih. Nggih, niki wae ten pundutan Langgam
Endi mau nawalane mau ya? Wah, ilang. Podang kuning. Podang kuning. Sesideman menawi Srihune ingkang kepareng nekar mangke Mbak Niken menawi pamundhat nggih to. Padang kuning saking Karangpakel kalau mau. Nggih. Oh nggih, niki kula tak nyuwun sewantene Mbak April langkung rumiyin. Wah, jan. Ngaten nggih Mbak Limbuk. Nggih, Nah. aku meneng ae aku. Nadyan to wis bacut-bacutan ketoke suarane sing cemengkling iki jamune sapa jane Mbak April iki Ya jan. sing demungno. Ayo. Oh. Iyalah, kaya ya jek saya ini ya jek telaten Mas Imam, jek telaten. Bayangke golek nggone 3 dina rong koran kepethuk lho kuwi. Dipun wiwiti nggih. Dipun bawani king kanthi sae Mbak April. Oke. Eko. Nadyan wujud temong beksi Meskipun hanya seekor burung. iya. Jadi anak-anak muda men ngerti nyanyi apa to kuwi rembug apa to. Lah. Diterjemahke ya Mbak. terjemahke dadi apa peksi iki Manuk, burung. Burung manuk. Pendekatan bahasa dan humanisme kepada generasi muda. iya apa Mas dicandra ngeten kula manuk napa Mas Hari Menawi Mbak April menika manuk murai batu. Murai batu menawi Mbak Ria Pamungkas. Mbak Arya Pamungkas niku paling ora ya manuk podang kuning. Podang Wah, kuning. nang Nah Mbak temake. Niken. Mbak Niken niku rada cilik ngoten niku ya paling ora manuk perenjak. Perenjak. Menawi Mbak Lia saking Tulungagung. Mbak Lia niku ya niku manuk jalak. Nawi lekmin Nah aku paling ora ya cendrawasih to nduk warna-warni saka Gunung Apa? Papua. Kapiran. Cendrawasih. Kaya ngono ki cendrawasih. Cendrawasih kaya ngono. Ingkang trep napa? Blekok. Blekok moncrot. kok sia-sia lho iki tak ora-orane iki ya Mbak Yuku kok blekok ki lho Jare Simbah. Lah napa? Lah nek blekok ki rak ya piye ngono to? Turut sawah kayu. Turut sawah sing Malah bener- ngresiki ya. Sing bener napa, Mbak? sing bener niku ancel galeng. Manggut, Ancel manggut. galeng. Alah sing nang nggon galengan sing itik-itik cerut. Itik-itik cerut. Nek sing titik-titik cerit ki jaman gawean lawas iki. Ah. Bisa memikat tali cinta. Alah. Mengikat Ya. tali cinta. Halus manis nengsa Iki ana nawala ya. Jih menapa? Sugeng dalu Pak Dalang saking tuan rumah Presiden Amerika George Bush. Wah. Badhe nyuwun lagu 1 jangan tunggu lama-lama, 2 Anoman Nobong, 3 Birunya Cinta. Lagu ini saya tujukan buat muda-mudi Jati Eka Bakti. Semoga makin kompak dan sukses selalu. Allahumma amin. Amin. Pas saking kadang sipun di ngersakaken lelagon apa mau kijing miring. Kalau saking bapak-bapak Nggih. Hansip. Ingkang ngatur parkir kula wau. Wah, Kijinge wis didandani kok. Aku mau to liwat kono pas kowe sliramu rong teko to aku wis kepareng rawuh ngono ibu-ibu ngejak foto selfie Mbak selfie le selfie ra apa-apa susuku nduk ketok-ketok ngene aku gak piye Bu apa do duweni aku ya ngono kuwi padha duwene. anjir Padha. nek le selfie ya ora apa-apa ya kagum apa tresno ketang tresnan gua susuku diketok-ketok kuwi yo ngono iki Ambok Aku emen ya- kok, ya Bu. senep pri jeneng wong wedok wong jenenge payudara ki panguripan to Apane wong isine kanebo kok. Wis ganti. Biyen Benjang kaos maneh pun kaki. ngoten nggih, Bu. Dijiwit cilik mawon. Kan yo sakit. Telek. Iki bagiane ayah ya. Mbak Mimin. Sampeyan pirsa mboten asmane sing ngendang niku. Ayah. Papah luwih dekat tok. Ayah iki jane orang ganteng, ning nyenengke. Manis. Kan akeh wong ganteng ning membosankan. Iki ayah. Ya Allah, ayah karo bapak bermesraan. Ayah dan papa.
Sabar dulu ya, ditunda dulu ya karena ruah kan sasine oke. Sasine rame wayangan to. Lah nek ngantek suaraku rusak mergo kumpul bojo, lah dadi sementara tak ra kumpul Dimpet sik. tak kumpul karo tanggaku sik. Ayo bawa. Iya. Pak Git. Iya. Pak Git iki pemang aku ora anake ya didahar jane. Jenenge wong ayune kaya ngene kok ya sapa sing wong lanang sing ra kenyut to. Iki Perhiasan dunia lho iki. Apa doyan? anake Pak Igit. Pak Igit. Lah kok tuwa anake? Kita permak keibuan kok banyak. Masuwengganku. Alah. Hau. Kukuku. Ana goleki. Nek kaya Ria ra iso kan nafase cekak dekne nek aku kan nafase landung. Loh, Dadi karakter satu-satu. suara kan masing-masing. Nggih. Niku jenenge sampean niku iso ngolah suarane piye carane men iso tekan men iso apik. Kapan Isi duwe ciri khas. ciri khas? Oh. Jadi khas karo ciri akeh cirine gitu. Teneh bobrok. Maksudnya kapan harus tegas, kapan harus dilembutkan, kapan harus diayun. Ora kabeh dipower. Oh iya. Dalan apa suwe? Wah suwe. Oh. Masuwengganku. Ana golek Golek isi. si podang. kuning. Cempolokku ilang. Mbak Mimin, Ijip. nadyanto bab swara kurang sithik ning gandeng ketutup kecantikan. Kile tuwa, role tuwa, lenom, role nom. Suarane pales nek bodine semok sepayu lah ya. Suarane pales nek wuh mutah-mutah. Ayo Jadi dorone. ki maneman ya. Dalang bagus kok mripate ora permono. Ayu ku ora babakan ayu babakan rupa ya Mbak Limbo macange. Betul. Ayu ora tata lahir tok ning ayu tata batin. Lho dadi oh, kae iki mimin karo ayu ya, tapi kok gemati karo bojo. Mimin kae kok ora ayu, ning srawunge ning masyarakat kok becik ya. Mimin kan rapate ayu ning jenggote kok lali ra dikerok ya. Kan ngono kuwi. Apri kae ayu, luwes tapi kok ngentutan ya ngono. Terus pamane iki Mbak Chandra iki ayune kok cerobo ya, pamane ngono Pak Guru Upama lho, Guru Upama. Maaf Budalang. Maaf Budalang. Juragamu lho iki. Swara rapati becik ning ketutup pasuryan ya Mbak Apri ra apa-apa. Wis suarane elek, rupane elek. Nah, Iya. angel lho. Arep adol apa? Golek sinden anu rupane muntir ngono kuwi angel. Kaya muntir. Entekno jas. Babungatiku Sliramu dikangeni lho, Lek. Sapa no? Pak Lurah. Pak Lurah sugeng kula, Pak. Kalau penyan sambutan kula nggih mantu saking griya, Pak. Ya, tuku uyah cacahe 3. Heeh. Pak Lurah Dek Princess I love you. Iya. Parian go Pak Lurah no. Tuku uyah di Pure Catering. Apa Mugi kuwi? Pak Lurah banyak rezeki. Iya. Ora usah nyuwun lho, rasa nyuwun kuwi mesti paringi kok. Tuku uyah cacahe 5. Heeh. Pak Lurah piyaine lomo. Aja nyuwun. Aku gur ngelem kok. Oh lah ya. Tapi ngono ki kowe wis krasa kok. Pri. Ada ya, Lek, kok senengan. Ya engko Nyandeng diaturi. bisa dadi tambah Diaturake sak langgame sekalian nggih Mbak Apri. Saangan ning omah wis ora krasan uyuran kang goleki sing tak sayang kuping mitrangganku goleki
sansaya datra Mas Didi tak sranani sun wikat Pripun Mbak Mimin? Niki sing diarani pinter ning ketul. Lah kok ketul piye to? Pinter ku menciptakan gerakan-gerakan pinter, atraktif. Ning partnermu ki sapa? Lah salah itu wong kok. Nek kowe cah umur 20 tahun, 22 tahun ra apa tok jek kowe. Wong tua lho kok gak bebek angrem ngene. Bebek Mas ngendok. berarti kamu pandai tapi ra iso ngomong partner carane ngono kuwi. Nih, bahasan go joget dhewe kok susu wis morak-marik. Gek metu. Kok metu piye? Wis, halah. Susu kok dituwaki kok. Ora apa-apa jenenge Mbak Mimin iki iso ngomong karo sing enom. Iso nututi karo. Ya kudu ngoten no, Mbak. Wong partnere jenengane sing enom kok ya Mbak Apri. Lah, 50 tahun iki sahayune kaya ngene iki apa nek ra wong ben lasek. tuwa kudu jiwa muda. Muda. Ah iya. 50 tahun lho jek ayune kaya ngene lho. Sinten sing kersa? Oh, yoga ki nang jam 12 do DM aku. Oh. Kok ora wae to, Mas. Aja ndak konangan bojoku. Arep wujudku kok ngene, tekonku bosok nek aja ngantek rusak pager ayu. Kejaba nek dibayar. Halah. Bayar. Masa wis dosa ora bayaran. Jiwamu panci iki lereno. Mumpung Pak. Mumpung cerak lho. Mumpung Kok cerak. golek ampiran ya, Jas. Nggih, Ngaturaken pamundutan sak lajengipun. Nggih, kalau Ya wonten- iki tak nyuwun jumenenge panjenengane Mbak Lia. saking Saking Tulungagung. Tulungagung. Iki kaya nonomanku dhisik ya ngene iki lho, Mas. Jaman durung dirusak tukang gong ya ayu ngene iki aku dhisik. Kula ya kimplah-kimplah ngoten niku. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, Tolong bawa saya duduk sendiri sambil menapak kaki, melihat depan hati, ke kanan dan ke kiri, lihat
Mbak Apri. Den. Bantere. Iki Semangat. samping kuping lho iki. Nek nonton Mbak Lia ki kaya nom-nomane Mbak Mimin ya, Mbak. Lah menika fotokopi ini pun margane jaman dia kan durung ono YouTube, durung ono TikTok. Ndak sing ngerti aku nom-noman ku ya jeblet ngene. Zaman durung kena gula. Saiki ya ora. Nek udah menjalik saiki ya sehat karo gula. Kok Iya ora. Lah wong ditawang lho wis beda. Nek Mbak Lia ki lho ketok ayu wedok tenan lho. Saka bodi wis ketok lho. Saka lho, suarae wis ketok iki manguni endok ngoten, Mbak. Endok. Ayo. Ndok. Lho, beda to. Kandhani. lah iki ono tembolok ya mengganggu. Boloke. Ana tele. Aku dicek ya apa mau gelem suntik putih ya kaya Mbak Lia kaya kuwi. Aku lega. Lah suntikke piye? Mboten mawon kok wong masuk angin suntikke. Terima air wudu. Oh iya. Lho. Air wudu. Wilujeng dalu Mbak Lia. Nggih wilujeng dalu. Wah, Ya jan kok wutuh. Wutuh resik putih. Wong kok nek ira wong ayu kok terus hawane armari iki piye? Jare padha wedoke. Delok tangane jenengan Mbak lho, rak ya padha to lho, mang zoom Mas, mang lho. Tanganku karo Mbak Liar ya padha to lho. Lah nek iki tangan wedok tenan kaya Putih lah iki. dari. Lah kowe kok tunggak jati kok ngene kok Lek. Iki kearifan lokal. Nek wong kulit putih kan pun kathah. Nek kula pancen kearifan lokal wisdom kulitnya berbatik. Berbatik. Kowe iki tilas koreng kok batik. Ora ku batik. Oh ngene-ngene padune pamer ali-ali. Ya ora apa-apa, 9 gram, 5 gram, 3 gram. Weton Berarti pira iki 11 gram to. Pira 16 gram to. 16 gram saiki sak grame sing pas lare 2.400.000. Ya. Tinggal ngepingke. Mungkin aku dikira takabur sombong ya, tapi enggak. Ini wujud prihatin wong wedok. Wong wedok sing setiti ngati-ati gemi iso dadi daringan. Ora ember bocor. Apane wong ali-ali le tuku ning Shopee e. Weton Shopee. Wong kuwi ndak wagen nyemprotke, Kak. Ning pedan. Iya. Mbak Lia badhe ngarep menapa mbok bilih kalau apa mundutan. Wonten pamundutan, kowe mau nawolomu apa, Nduk, Limbo? Pepeling yo. Oh, Menika pepeling kalau badhe ingkang wonten, Mbok. bawa pas pepeling ngaten Bawa niku. Sri Huning. Oh, Sri Huning. Ingkang disuwun Mbak Niken. Mbak Niken. Disuwun? Mbak Niken. Oh ya. Berarti kalau mau apa? Weh. Sesi depan apa teman mboten sesi depan. Sing pelok bae manut Mbak Pelok Lia. manut. Niku wonten pamundutan gelo nggih. Oh, gelo nggih, gelo Oke. wonten, gelo Oh, wonten ya. nggih. Niku mawon nggih. Nggih. Oke, wah jan. Ngagem bawa napa mboten? Napa bawanipun? Dibawani napa-napa Derek nderek. panjenengan wong ayu. Langsung kemawon. Oh, lajeng kemawon nggih. Kok soalé sono bawa pepeling napa Mas? Radi maju mriki Mbak kersane pilih antarane sing wedok karo lanang. Oh jenengan ki wedok. Beda. Nggih. Pri, Apa? tak share fotomu nang nggone warga Jatirogo kene ya jaman kowe disunat dhisik. Sing wedok mriki ben pilah karo sing lanang. Sing wedok mriki. Jebul. Kacokmu lho semene aku. Apa to iki? Edan. Iki mau pembahasannya manuk. Keceplosan. Keceplosan lah api sok cantik kok. Sing wedok kene ndak wedok kene. Sing kono lanang. Ya nek nyamang rupane ya percaya nek wedok. Lah aku saksi hidup lho. Iya. Zaman sunate Bali Pindo kok mriku. Kok asa bali pindho? Lah ning Bang Supit lanang ki digoleki ra ketemu. Lah ndi sing diketok. Bareng golek Bang Supit wedok kok tolang-tolang. Lah, apa kuwi? Iya. Tanpa bawa langsung diaturake langgame Mbak Lia. Iya. Buka celuk, Mbak. Ning ngendi nggonku goleki betapa kepengin ketemu saged tatan mok nuruti karepe
pasuryane cantik, suarane apik. Aku seneng. Aku seneng. Iki calon bojone sing nyentem. Oh. Aku wis kandha karo Mas iki asmane Mas Danang wis ndang rabin engko selak sadar aku ya ngono. Lah kula niki sadar lho tiyang ndak. Oh sadar. Oh alhamdulillah. Ya. Nggih, sing sabar nyerateni piyai sepuh nggih. Oh iya. Lho, wong kesekro babakan pasuryan lho, Pri. Lah iya. Oh, mergo gematine, mergo perhatiane, mergo perjuangan lan pengorbanane. Nah, betul. Wong wedok itu diperjuangke. ngoten. Misal bapakku urung setuju, Mas kowe urung mapan. Berjuang ben aku iso mapan. Berjuang ben aku sukses. Ngoten lho Mas Nah, nggih. dadi ngono kuwi aku pe awake dhewe orang duwe. Piye carane sak iso duwe? Lanang kok ya. Diperjuang wong lanang kok. Lah kowe kon mapan kok mapan ning galengan. Lah, urung sempat ning Mapan. Ayo Mbak Lia. Kaya ngene lelakonku biyen apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggal lagi gawe kelah Mas Didi. Mbak Lia. ning endi kata-kata senajan nado taparani mung nuruti karepe ati asik. bareng sak aku kadang ado taparani loh tumetes lelesi Goyang Mbak Mimi. yen pancen wis tresno kaya Mangga Bu Lia. kaya ngene lelakonku yen napa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe kelah ati salawase matur suwun sampun. Matur nuwun Mbak Lia. Ya. Jan. Niki wonten pundutan pepeling kalian Jogja Istimewa kagem Bu Cari Erna saking Ketua Pemuda. Oh nggih. Bu Erna. Ya dicaosi ngeras pantes ki mau Bapak minangkani pundutan jenenge Pak Sastro Genter badhe nyumbang Bawa bawa. nggih kacosan wekdal monggo Bapak. Nggih, Srendra Monggo. Sanga. Pak Sastro Genter. Monggo tindak ngriki Pak Sastro. Jan. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Ngene bebarengan.
yen ora petuk atine rada gelo aja ngono mas aja ngono kadung janji aku waktu gelo nyuwun sewu bapak menika dipun kanthi mikipun Nggih, matur nuwun. Wilujeng dalu Bapak. Lajeng dalu Mas. Nggih. Mangkat nggih. Nggih, sembah nuwun sanget. Dalu Mbah Sastro. Nggih, Mas, matur nuwun. Kok Bu. Mas pripun to? Ngomongnya Mas. Lho, piyai kok gantenge ya, Lek? lah iya Nek ngagem masker lah. Nggo nutupi untu. apa iki ngomong Pidalem saking pundi, Mbah Sastro? Saking Blimbing. Oh, blimbing. Nggih, jejeng wayangan dalange Pak Surono. Oh, Nggih, kula boten Anjir, katut to, Pak. kabeh dalang payu kok nene kabeh didongake sehat walafiat. Nggih, semangat sehat. Ruang-ruang niku dalang ngoten ora sing nganggur kok. Anake Mbak Mimin ning jero wetenge wis mayang kok. Pun mayang kok. Pun jak gojek kok anak kula. Anake ning jero weteng niku aktif banget. Jempalikan. Napa? Lho, saking aktife lho sikile wis metu. Iki ngono abrakku dhewe. Bentuke kaya piye bentuke? Badhe ngaturaken bawa Mbah Sastra. Nggih, Mas. Mbah Niki Sastro. Versi pitutur. Oh, versi pitutur. Versi pitutur. Mengki tiba Lumah. Rumah tiba pepeling. Oh, pepeling. Pelok barang, Mas. pelok barang. Dandang gendis. Selendro napa pelak barang? Barang. Oh, nggih. Bawane barang mengke pepelinge gantos slendro. Semut tirang anak-anak sapi coba bongkang nyabrang kali Bengawan Solo. Keyang gondang jarak sungute niki sing ngajari Pak Solikin Ahmad Solikin niki. Muhammad Solihin. Wah. Sing ngajari Pak Silikon. Wau, enjing mong nggih tembah sate kula kok. Kula matur nuwun. Wiraswara anggenipun Mbah Ahmad Silikon wis merantasi. Josis. Salikin. Oh, saliki. Silikon letak nggo. Timoni reng kaca telu Surabaya geger kepati Lali. gegere Wong ngoyak Uyak macan. macan Ketubruk. Surabaya diwadahi bumbung Surabaya ini ping pindho PP kok. alun-alun Kartosura Aduh men. Gunung gajah Pare. meta dinancang wit widakuri Kula ya ora hafal lah, Pak. dineker Patine sineker aja. neker Omak masih Gen? matur nuwun Mas tak dongae Sampun. lancar jaya laris Amin. Jejer. utamane rukun Amin. Ya. Wis disampur dipun lajengaken dawah pepiling Oke, Bos. beda eling Oke. Oh, nggih, eling Mbak. marang Gustine Iya. eling marang sesama Iya. eling larangane Gusti Allah Merdeka! merdeka Merdeka! Takbir. matur nuwun Matur nuwun. Dah sastra matur sembah nuwun. Nggih. Mereka kok ora dikesupen apa grogi jejer Piyai Ayu. Lah ya kira-kira Oh, menika gandeng Mbah Sastra sampun paring dana swanten. Menika matur sembah nuwun angsal bebingah saking panjenenganipun Mbak Mimin Mbak Apri. Menika mboten saged diuangkan nanging menika bakal kemutan seumur hidup. Napa, Mbak? aja lali berdoa aja Nggih. lali bersyukur Nggih niki saran utama iki wis sesuk dilengkas geger Ramadan nggih niki panjenengan angsal hadiah nggih Mbah. Hadiahipun di bagas waras Boten, hadiah dicium lekmin. Nah,
Iya. Kuwi kok bar kuwi lho wudu. Dereng tau diambung banci to. Pun matur nuwun kemawon. Ora nganggo lemah. Nggih, sembah nuwun. Nggih. Nggih, Pak. Nggih, matur nuwun, Mbah Sastro Sastro. genter. Kene. Pun. Nah. Kene Mbah Sastro dikompo. Diaturake lagune pepeling buka saking kendang Mas mawon. Tama. Yo. Tama Yuang. Jaipong, ayo Jaipong Mas Didi. Yo. Yo yo yo. Yen mancine tansah dielingke wis mancine padha nindakake akan wong kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran alat dadi cangkeke agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah. Yo, yo. Salah saya tindakke tindak mungkar. Prayogane tindak salah sunae. Aja sambrono iku perintah agama. Ngelingono ning donya mung sedelo. Sabar lan tawakal. Pisan bae. Sing kuwasa. Yen kepengin besok munggah suwarga. Ya, Sampun lumadi menika. sampun diaturaken Sik. niki wau lagune Paling pepeling. Mbok Mak Cangi. Niki ngaturi jumenenge urute sapa urute iki? Mbak Niken. Niken, yo. Niken Tunisia. Niken Asia. Niken Asia. Asia. Yo jumeneng Mbak Niken. Niken Air Asia. Kinutang-kutang tansah bisa lelati. Kartu karsa dan samana yogi. Tata susila tati tapadulodo. Iku saramungan kudu dadi sono ure guna kaya luwe naluri luhur kabudayan dinolasa gawe bangsa manca rahayu rakto Iki ya disusul sedulur-sedulur saka Cawas, Pak Dedik dan kawan-kawan Duk Limbo. Yo, Yung. Matur sembah nuwun. Iki kanca-kancaku saka SMA, biyen alumni SMA Negeri 1 Weru ya nusul. Alhamdulillah. Lho Dek Angger ki yasmane pinten? Pripun? Yasmane pinten sakniki? Kula 18. Oh, 18. Mula ndelok sampean yo, Mbah. Lah ya dhewe nyanyi ning pingin putih kae dekne ya nyumbang lagu to kae. Nggih. Lah, pas acara mantenan kae ya, Jas. Nggih. Kayak pas cek cilik kok langsung gembrundung to. Oh, langsung bul ngono kok kula kok. Lahir langsung ceprot semene. Ulah mesake no.
Iya. Sake mbokmu. Kowe lajeng dalu Mbak Niken. Nggih, sugeng dalu. Wah, jan matur nuwun sanget nggih pareng sowan wonten kersanipun keluarga ageng ing Tiraga lan Sidareja. Sehat to Mbak Niken? Sehat, Mas Pano. Kok Mas Pano? Kancamu sekolah ta iki? Kanca sekolah ki kaya reuni ya, Kak ya. Reuni. Reuni. Nah, aku ya melu bangga lho, Lek. Heeh. Niken saiki wis ana peningkatan. Peningkatan. Nek aku karo Lek Min kan tergabung dalam paguyuban. Heeh. Paguyubane jenenge Pancali. Pancali. Pancali ki apa, Kak? Paguyuban Yar. Oh. Saiki Niken ya wis tergabung dalam paguyuban Rojali. Apa kuwi? Rojali? Rombongan janda lincah. Wah. Ora liar lincah. Bu, nyok siji, Bu. Kowe iki kok le. Sing penting sehat, Mbak. Sehat, Mbak Himin. Wong dalane wong urip iki beda-beda. Kaya aku wis 49 urung kawengku dening kakung ya urung ketemu jodone. Mungkin kan aku sukses di karir belum tentu sukses dengan rumah tangga. Ana sing anake manut mbokne prihatin anake do sukses-sukses. Kita nggak pernah tahu kehidupan seseorang. Iya, Aja menghakimi. Kaya aku jadi ya butuh kasih sayang nih nyatane rung ngetuk sampai detik ini aku rung. Lah ngopo kok ora ketok? Mbok golek-golek jaran ngono to, Le. Ya jaran. Mbak Apri. Nun. Nek perkara pitutur pancene nek Mbak Mimin iki wis luar biasa. Mergo ya pancen kegawa umur, ya toh. Ah. Wis nglakoni pahit legine urip wis Pun, ora pun, kurang-kurang, ya Oh, toh. semuwek ngoten nggih. Temuek. Temuek. Semuek. Lho, nek Mbak Niken nganggo listrik ngono patut ya kayak minggir-minggir nih ya. Aku kok malah wong mangan pitik urip ya, Bri, kok beda. Lho dinggo Niken ki urung pasti Lah apik ya mbok. mula wong dadene aja melu-melu liyane dinggo apik, tak nggo kok kaya malah kok medeni, kok nremumoh ngono. Iya. Ayo. Gremes meneh. Ngaturake pundutan Mbak Niken. Nggih, wonten dawuh menapa? Sing menika? pun panjenengan pesen wau napa wau? Seriune. Triune. Gandeng suwe ora pethuk ya aku nyuwun sak bawane sisan. Iki dhisik kancaku sekolah, ngono. Reuni. Terus Iya. Mas Hari, Mbak Niken, Dek Apri, Mas Imami kanca sekolah SMA Iya. iki. Betul. Karo sing nylentem kuwi. Sing nyentem, sing gerong, Sing gerong, Mas Sing- Pelut, sing bonang. Sing bonang, Oh, kanca sing sekolah. kenong. sing peking. Tapi kok raiku kaya temu wong ya, kok grangsang ngono ya, Bri. Kabeh disebut. Iya. Ayo Yo Niken. diaturake bawane. Aku boleh duduk enggak sih? Boleh, Boleh boleh. aja ya. Oh, varisesnya sudah tukel ya, Mbak? Sesuk Asam galeng. urat tuh. Putri Kangsu Lestieng Warni. Suarane becik ya Mbak Apri. Nggih no, dasare ya wedok tenan kok ya. Wedok. Tulen. Tulen kaya aku. Ya ora. Lah aku ki ya wedok masamu. Ya ora, aku ngerti lho. Aku lho tau tekso ndek Bu Bedan tau meteng. Meteng terus Lho, meteng 3 sasi diperesake Bu Bedan. di USG. Ora ming dilus-elus karo Bu Bedan. Ngerti nek anakku lanang. Aku ya terus takon, Bu Bedan kok ngerti nek anakku lanang? Golek dilus-elus tekku. Seneng loh. Mesake bubidane ya. Kok Mas dijambak kok. Bu Bidan ya, ternoda. Ayo Ken. Srehaning mastika ben. Dasare sinden campur sari ya nampa, tur ya penjahit. Lho. Penjahit kebaya Penjahit jos. kebaya kinasih kebaya semin Gunung Kidul. Oh. Sing duwe iki ta, sing duwe iki. Iki onere Onere nyelekuti kita. ngeten iki. Kok ora tau pesen nggon aku ya? Larang. Wong ngono kuwi ya rega nggawa rupa ya Mbak Andiken ya. Ning ya garapane apik tenan nek ngene niken ki. Sen garapanku apik kok, Kak. Ngono kok tinggal bojomu. Kok tinggal piye lho? Lah aku wis tinggal. Labuh tresna prapteng Heno. layo
basa Jawa mboten dados menapa. Amargi banyu niku rak panguripan. Iya, Kak. Wong urip ya kudu nggunakake banyu mbetahaken toya. Anane udan iki mertandani bakal diudaneni kabeh panyuwunaning para warga ing Tiraga lan Sidorejo kene ya, Mbak. Rezekinipun lumeber kados toya Jawa ingkang tumida wonten ing dalu punika. Amin. Iya. Iya Ken. Yo. Tak prangkeng bajana Tindak ngeriki kalih sinten wau Mbak Niken? Kula ya piyambak kok nggih. Ki Mbak. Ha nggih to. Ya ampun. Dek Narji. Mbak Niken mangkate dhewe, ya ra. Iku wis engko jatahe ngeterke Pakmu Gede Sukimen ae. Saja Niken. Apri kok sak-sak ya. Lah kok ya mangkat dhewe jare. Iya. Mbak Imen mangkat dhewe. Dhewe jeneng aku anu kok Wonder Woman. Oh, waduh. Mriki niki Tiraga ngriki kondang ing bab satene. Oh, iya ta? Sate ayam ki nek wis Tiraga, wo, tenan. Kok mboten enten. Heh? Ra entuk to? Rung entuk to? Salahe. Kula nggih dereng lho. Wis gelem Purun. tuku. Tuku ya tuku dak. Oh iya ya. Adake cah tipis. Pak Lurah. Pak Lurah dereng ngesake lagu niki, Pak Lurah. Pak Lurah biasanya mungkin dangdut. Biasanya Pak Lurah langsung ngersake lagu. Ana lek men kok orang ngerti apa gila ya. Ora. Bisa aku sandene Pak Lurah yang ngersake lagu kok nyepelek. Mengko bar langgam iki Pak Lurah diaturi munggah panggung ya Mbak Apri. Prayogi menika. Monggo Mbak Niken. Bebelo Wiratmaya tan wurung sriuning gugur dadi kusuk maning bangsa Dipun aturaken langgamipun pindah Mbak Niken. Sriane mesti katuban labut tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kangos prasetya anandang branti sriuning datan grahita kang rinipta kadange pribadi Wiratmaya putranira sira lawe ati pati tuban sriuning putraning abdi mangsa pati nalika ing muni kapupahing madya lakotok perang tanding lawan
Matur nuwun Mbak Niken. Ya wis jan. Mbak Mimin. Ije dos pundi? Nah, awas cacing tinggilen Mbak Niken. Jan. Awas kok dinglekku ilang. Jane Mbak Mimin iki linggo nang kono ya ra mantra-mantra kaya sinden tenan lho Mbak Apri. Lah cek kula menika ya madol ke lho. Ya lho. Cara daganganmu kemasanipun nggih sae. Iya. Madol ki didol anu pira? Murah po? Selawe. Awis ngoten kok. Oh iya. Ngaturi jenenge Pak Lurah Mbak Pak Mimin. Lurah. Iya. Ayo nanti ngira-ngira hormat. Ya. Pak Lurah. Disepoti Mbak Apri. Aturan iki ya wonten pepanggungan. Iya, sepatana Mbak Apri ya. Mangga mangga Pak Lurah. Tindak mriki kolaan kasih. Pak Lurah tindak mriki sasarangan mimpin Apri Pak Lurah. Pisan kas. Mangga mangga Pak Lurah. Tindak mriki kolaan kasih. Pak Lurah tindak mriki sasarangan mimin Apri Pak Lurah. Lah nek yo ngono tadi. Mbak Apri, Den. Pripun? Pak Lurah iki umpama wayang anu Prabu Puntadewa. Lah nggih to. Piyayine alus. Anteng alus. Ah, nek ngendika tledhak ning gampang. Mentes. Mentes. Gagah, nek dijejerke wong telu ngeten iki pun kados pancuran kapit sendang. Lho. Pancurane sapa? Pak Lurah. Sendange sapa? Kula kalih lek emin. Sendang apa kuwi? Nek kowe kira sendang kowe peceren. Alah, ora kualik to. Ngapunten Pak Lurah, ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu. Sehat Pak. Alhamdulillah. Sih. Jenengan sehat. Sehat Pak. Aduh. Laris sehat ngimbang Nggih, nggih. Alhamdulillah. Aku antar dipirsani Wis ra Pak. mlebu rumah sakit mulih nggih. Nggih, Oh, matur sehat. mboten. Mugi-mugi Pak Lurah mboten bosen nyawang kula kalih Dek Apri Pak Lurah saben-saben sowan wonten ringin putih mriki. Aku anggere dipirsani Pak Lurah susu kok miring kok terus. Aku iya, anggere Pak Lurah mirsani aku ki rahimku kaya kram ngono lho, Nduk. Pengedan ngapunten lho Pak. Niki enten dawuh pripun? Mbok pilih renok ing penggalih, monggo paring Dono dono swanten. swanten. Pak. Nggih, wong swanten panjenengan. Bawa sae. mboten napa-napa nembang nggih. Alhamdulillah. Niki kula saged milih. Saged? Saged milih. Sing sak pantaran gandeng niki enten bintang tamu sing senior. Injih. Nggih. Senior mawon nggih. Ampun sinden tuwa. Senior. Senior. Mesake. Nggih mesakaken Pak. Senior. Nggih. Jumbo nggih Pak. Nek tuwa ngono kok kaya wis ramadol ki wis Senior senior. nggih. Tetes guru. Lagunipun menapa, Pak? Menapa Bapak? Kadang pepeling kadang-kadang kaneman. Nggih. 1001 1001. dengan suara kakung mawon. Oh, kula. Jenenge nyuara lanang ki ya gayamu lanang. Lanang ora sakniki. wedok. Anek nyawang gulu menjinge iki kena suarane kok Mbak Apri. 1001 swara lanang. Begagah. Gagah. Oh iya. Nek lanang ki ketoke nek gelungan kok kaya piye ngono ta lek mbok rasa gelungan ae. Nah. Nah. Wis, nek ngene lak lenang tenan. Nah. Ah, ketok. Wis. Masa lenang nganggo susu, susune copot sik. Le dandan lho ketesuk. Ya tam. Le dandan ketesuk. Nah, ngono gayane gagah. Sik jarumku nyocok aku. Ora apa-apa suarane men gemblogor kok Mbak Apri ya. Nggih. Men renek sing ngaling-alingi suarane. Ben renek ganjele. Iya. Lho nggih, kula rumiyin, Pak. Ladies first nggih, Pak. Ladies pes. Jare lenang. Oh iya. Iya. Oke baik, ladies and gentlemen. Oke. Hadir memenuhi request dari Bapak Kepala Desa kepada ngersakaken sebuah nomor lagu Sewu Siji koleksi dari Mas Didi Kempot. Monggo hadir bersama Bapak Kepala Desa Ringin Putih dan Sugimin. Berapa kali kilap ya Mas ya. Ya Yes. Mas ya. Lenange metu.
Dewi Kromo. Gandeng aku wedok kula. Kok mati Ju? Gandeng sing nyanyi kakung kula lenggah nggih Pak nggih. Oh, nggih. Banu. Yo lanang kok sing Yuk diaturake Mas Ferry, dadah. Oke ready Mas Ferry? Matur sembah nuwun sanget Pak Lurah. Jan. Iya. Suwantene Pak Lurah pripun Mbak Mimi? Saya adem. Adem. Jan. Ah Pak Lurah niku ndadak repot-repot lho. Pak Lurah kan salaman kok priyo. Saya adem ya Mbak Apri ya ning ati ya. Celes ngono Ya Mak, celes. Kesiram banyu sewindu rasane. Suwantene sae lomo alah. Matur sembah nuwun Bapak menika. Lanjek kali nggih. Oh ya ampun Pri, mari iki. Kan iki karo adine ngono. Iki Sembah nuwun nggih Pak. Nggih, mana dawah Pak tigang dosa. Mbak Apri, Dun, bilang apa? Atur sembah Matur nuwun nuwun Pak berkah. Pak Lurah. Kula dongaaken panjang yuswa, murah Amin. rezeki, mboten lokak tambah kebak. Amin. Mugi-mugi dados ahli swarga. Amin. Monggo sanesipun ingkang badhe minggah swarga, Pak Bu. Tak etunge ya Pri men transparan didum karo adine. Iya. Ji, loro, telu Pri. Kok telu piye to kowe iki kok? Lah pira ta? Kowe kok aja kaya ngono kuwi. Lho, kudu transparan. Jitek loro telu papat. Kowe ya maklar ji. Anggotek barang lho. Patmo 600. Sembah nuwun nggih Pak berkah. Nggih. barokah. Matur nuwun. Minangkane pundhutane kanca-kanca nom-noman Nggih. Jogja Istimewa. Oke, sinten Mbak Ria? Mbak Arya Pamungkas. Apa Bu Dalang? Apa titiane panjenengan? Titian. Mbak Arya Pamungkas diaturi jemeneng spote Mas Ferry. Ha iya. Monggo Mbak Ria. Mbak Arya Pamungkas. Juragane Sobat Sobat Ria Ria. streaming. Susumu jupuane kruyuk laler. Alah kok 38 belum tak kumbah. Ya ampun.
Yo ndah ambune. Ria ki lancang. Lah piye to? Jarek kuwi lho, kowe madang bintang tamu. Kowe maksudnya ngan mbok ngono ki konfirmasi sik. Ya mau kok tak telepon sik yo mau jare apa Wah, Kira isine beda ngono ya. Isiku asli. Wong gol perkara jare apa sampar nek kalah anu sorot ngono apa Kalah piye? pamor. Kalah pamor apa piye? Walah, wong tua. Sik dandan sik mesake dirumati prabote engko nek kecer. Dhisik tau dipeme gondo ngasu barang dhisik. Sian. Ya, diaturake lagune Jogja Istimewa Mbak Arya. Nggih. Ya, Mbak Apri ya men leren mesake Oke, nganti. Iya. Oke, ya ya. Mesake. Yo, diaturke lagune Jogja Istimewa.